Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Az-Zalzalah ayat 1 dumugi ayat 8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Menawa bumi digoncang kanthi goncangan sak banter-bantere, wa akhrajatil ardu athqalaha, lan bumi wus ngetokake isine kang abot-abot, wa qalal insanu malaha, lan manungsa padha takon, apa kang kedadian ing bumi iki? Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Ana ing dina iku bumi ngandhakake kabare. Bi anna rabbaka aukhalaha. Amarga sak temene pangeranira wis ndhawuhake kaya mangkono iku marang dheweke. Yauma idzi yasturun nasu ashtatal liyurau a'malahum. Ing dina iku manungsa metu saka kubure kahanane rombongan-rombongan supaya diweruhake marang dheweke piwales kabeh penggaweane. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Monggo sapa wonge kang nindakake kabecikan saabote zarah mesti dheweke bakal weruh piwalese. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Lan sapa wonge nindakake kejahatan saabote zarah mesti dheweke bakal weruh piwalese. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.